Heh. Aduh. Sabu sobo punden balung panggang. Injih sembah Hadir nuwun. tim Kopior Setro Abah Jarwo, Abah Roni matur sembah nuwun. Ugi sabu kelut matur sembah nuwun saking Kediri. Sabu Bungaria matur sembah nuwun. Ugi sabu Dawar Blandong matur sembah nuwun. Tim pedhot jalur langit hadir napa mboten? Saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Injih. Saking Wontan Sari Watu Gede Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim yang ada di balik layar wong bagus. Ugi Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Rawuhipun Umi Kendi. Nggih langsung kemawon ning Injih Mbak Inga. acara berikutnya nopo? Bedayan serba-serbi. Masih bersama Duo gak Genah. ngono ya apik. Lakar santri sawung galing matur sembah nggih mami sampai lali iki kawilen iki nggih badhe paring pirsaning kagem bapak ingkang kagungan kersa ugi penggemar-penggemarnya Mami Okta nggih mbok bilih ing dalu menika Mami Okta mboten saged rawuh atawis ing dalu menika mulai sakwingi niku Mami niku operasi ten Taiwan. Operasi apa Mbak Inga? Operasi jenis kelamin jam 11 dalu menika niku kirangan beceng juga kapan ngoten operasi ning ngoten ten Thailand Nggih. dalam nggih langsung kemawon ning untuk yang perdana Saya tampilkan Ning Bella bersama Ning Karo gak ketok sean Ning Dias. inilah Ning Bella Firmansyah dan Ning Dias Aprilia. Di belakang Ning Dias Aprilia saya tampilkan Ning Ani Kumala dan Ning Rani Asmara, Ning Kiki Amelia. Hadirin,
inilah Ning Rani Asmara dan Ning Ani Kumalasari Dewi dan Ning Kiki Amelia. Di belakang Ning Amel, saya tampilkan pelantun tembang manis campur sari. Ning Yantika Dimasari dan Ning Nana Sumerbak sang semerbak sang. Di peranan penting Budi Wijaya, Ning Marsha Aulia dan Ning Yuni Suyanto. Di belakang Ning Yuni, saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya. Peranan penting Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky Top. Manis
dan ning Susan Warsono ning Titin Subayu. Di belakang Neng Reni Ananta akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Neng Endang Sukendut dan Neng Sartini. Seniwati sekaligus dan juga senior-seniornya Budi Wijaya, Neng Yayu Karmala, Neng Mary dan Neng Irma Arifin. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gedeng-gedeng manis campur sari Budi Wijaya. Masih bersama Delewong Ati Galau dan juga trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Letin, Idolai Arek Jombang, Sumogo, Sumangga Mas Apa Jana, Suyanto Sugeng Dalu, Mas Muri, Mas Dion.
Oke, satu tembang Lilo khusus untuk Mas Rendra. Bisa kang panjenengan Mas. Matur suwun rawuhipun. Lilo, Lilo yuk sumber.
Nggih niki mohon izin nggih. Nggih Mas Jono. Oke, sebelum lanjut lagunya, di sini ada mohon izin Mas Jono, permintaan saya tolong dibaca. Waduh, kon waca sebentar nggih. Nggih monggo diwaos. Sama dilayani lagu Keong Racun dari tim Pedut Jalur Langit Pedut sak nyawa-nyawane. Nggih, matur nuwun. Keong Racun yuk. Nggih, niku wau kula cuma paring pirsa. Nggih, ning. Nggih, wonten medal kali boten. Monggo niku wau wonten pamundutan lewung. Nggih ditunggu. Nggih. Monggo masih bersama Lewung Nganti. Satu dua. Cool. Gaji soal iki mau masuk lagi. Keong racun,
tadi ada yang minta apa nih? Napa Mas? Neng ingat cepet laginya tadi yang diminta request dari Waria. Napa? Lewo. Lewong. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau. Kayak mana lagi bunyi? Sayang.
dari hadapan Anda semua.